Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan bi kitabik. Amin. Jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan sedaya taksih nampi kanikmatan sagah nglampahi napa ingkang dados perintahipun Gusti Allah. Paling boten kula kali panjenengan sedaya niki wau sampun salat jamaah sesarengan lajeng tholabul ilmi ugi mengkumakna silaturahim. Krana sedaya niku kesaenan sing ancene diperintah, lajeng kula panjenengan sedaya sagah nglampahi, monggo dijaga supados napa ingkang kula panjenengan lampahi dalu menika saged dados amalan akhirat benjang ari kalane sowan dhateng Gusti Allah. Muga-muga dadi piwalesan sae. Amin Allahumma. Sholawat ugi salam kahatur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo dhateng kula panjenengan. Mugi-mugi saged nglampahi sedaya kasunahan. Paling boten napa ingkang kula panjenengan lampahi ing sekabehaning kasunahan, muga-muga dadi alamat tondo benjang wonten akhirat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nampi syafaat Nabi. Amin Allahumma. Jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, niki nuwun sewu taksih nglajengaken sinau kula panjenengan sedaya ing babagan dunya brana ya, yang sudah berminggu-minggu disinaoni. Paling boten sarana nyinaoni kula kalih panjenengan sedaya lajeng kenal. Dadi
krana nyinaoni babagan donya sing nurut kabar saking Gusti Allah donya iku ngene. Rasulullah paring pitutur donya iku ngene. Njur kula panjenengan sedaya krana kenal akhirnya kan memperlakukan dunia niku mugi-mugi iso pas. Ngaten lho. Yang sering terjadi kan gak ngerti iku dunia. Cara kendaraan iku nyetir iku ya apa? Kapan ngelebokno persneleng 1 2 3. Karena gak dikenali. Akhirnya ngelebokno sakarepe dhewe. Wayahe munggah dilebokno 5, mundur. Wayahe banter dilebokno 1, ngereng. Wayahe ngegas dadak direm, jelungup. Wayahe ngerem tambah digas. Ambiar. Lah ngeten ta. Jadi fungsi mengenal itu sebetulnya luar biasa dan bisa dikatakan secara akhlak adalah wajib. Lebih-lebih kita ditakdir anjane uripe nggo dunya. Nah, dari sekian banyak sinaune kula panjenengan sedaya sing kala wingi nyambung tok. Enten cerita bahwa wong sing anduweni donya iku kala-kala kejeglong ing suwijining kelakuan sampai biji wong iki lho diukur ambek donya. Tak eling nggih. Jadi kula panjenengan nek wis ketekan donya sampai donya iku melelep saking akeh. Di posisi seperti itu kemudian kita tidak sadar. Maka saya katakan kemarin prinsip kemanusiaan itu akan jebol. Sehingga tanpa sadar kadang-kadang kita mengukur orang dengan dunia. Iso-iso tak tuku lho awakmu. Ngoten. Nah, kemarin kita nisbatkan kepada ceritanya Nabi Sulaiman. Gitu. Nabi Sulaiman sampai Balkis iku ngirim duta besare untuk memberikan hadiah pada Nabi Sulaiman. Dan target tujuan dari kebijakan kerajaan Balkis dengan bingkisan itu sudah ditarget oleh Balkis. Si dilok si jajal Raja Sulaiman sing kirim surat sing unine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslim. Iki dilok pernyataane kok ketoke mlete Sulaiman. Ngene ae langkah pertama, coba kirimen dunya hibah kayak dunya. Kira-kira responnya ya apa? Nah, kalau gitu kan artinya apa? Posisi ketika itu Balkis yang sedang diselimuti oleh sekian banyak harta benda mencoba untuk menilai orang, bahkan sampai Nabi dan Raja Sulaiman itu dihitung dengan dunya. Apa yang terjadi? Ternyata Nabi Sulaiman menyatakan sing kok gawa iku gak ono saamput-ampute dibanding ambek sing wis tak trimo teko Gusti. Nabi Sulaiman punya jati diri. Makanya njur dadi pitutur wicaksana. Ojo sampai ngedol awakmu le. Jadi
kalangan ustadz, kiai. Jangan sampai melakukan aktivitas keustatan dan kekiaian dalam bingkai dakwah itu kemudian diharga dengan rupiah. Halo, angel lho, Pak. Wah, aku nu kene disangoni. Lah iya ta? Umpamane kon gak disangoni ya apa, Nas? Lah itu sudah ujian tersendiri loh. Umpamane gak disangoni njur Anas purik ngono iku kan berarti Anas ngrego awake ambek isine kok ora. Lha kan begitu, Pak. Jangan Nas lho ngoten. Mboten bulet nggih. Nah, sekarang kita kembangkan yang kedua sing kala wingi kula sampaiaken, dunya iku nek gak kesetir jebol prinsip akidah. Ngoten lho. Jadi nggih hati-hatilah awake. Ya oleh gandengan ambek dunya krana sekian banyak amal soleh itu memang menghajatkan apa yang disebut dengan harta. Nggih ta? Kalau sinau sing minggu-minggu kepengker ya apa sampean iso sedekah nek gak ana dunya. Ayo. Nggih kali mesem Pak, ikulah alasane wong melarat. Loh, tapi itu kan sunnah Nabi. Sopo sing gak ngerti? Nggih ta? Ing kasunyatane untuk sedekah dalam syariat awalnya itu dinamakan harta. Ayo. Sak elek-eleke wong mati iku ya jek ninggal donya. Paling enggak klambine lah. Gak duwe klambi ya suwale, gak duwe suwal ya sempake. Itu kan bagian dari warisan yang ditinggal oleh mayit itu. Ngoten, Pak. Nah, di mana kita bisa mengambil pelajaran itu? Enten cerita ngeten, Pak, di dalam surat 20. Dalam surat 20. Surat Toha. Ayat 14. Niki ceritane Gusti Allah nyeritakno secuil dari cerita dakwanya Nabi Musa. Nah, supados boten salah paham saya sampaikan sekian banyak cerita dalam Quran yang biasa dalam ilmu tafsir disebut qasais. Kisah-kisah dalam Quran. Timbangane kula panjenengan iso ngrungokno kisah sang Kuryang. Kan aluwung ngrungokno kisah yang ada dalam Quran. Ada bahkan disebut ahsanal qasas. Banyak ini. Jadi cerita itu juga perlu dibaca. Dalam Quran banyak. Kala-kala mahami cerita ini ku nek gak tata cara ilmune iku ya dadi salah kaprah. Emak nyeritakno kancil nyolong. Anake paham, oh berarti ngono carane nyolong. Lah, kan berarti apa bahasane? Istimbat, kesimpulan dari dia mendengar cerita. Itu ternyata juga tidak terarah. Mungkin sama dengan kita ketika dengar ceritanya Nabi Nuh saat dilanda azab Allah, umatnya dilanda azab Allah berupa banjir. Nabi Nuh bengok-bengok anake. Lalu kita mengambil satu pelajaran di situ. Lah wong anake Nabi Nuh ae ndugale kaya apa meneh anake awak-awakan sing gak Nabi. Kan berarti seakan-akan menjustifikasi bahwa nakali anak itu bagian yang lumrah. Padahal kisah di dalam Nabi Nuh dan anaknya kan bukan persoalan anaknya nakal, gitu. Pesan yang tersurat bahkan dalam cerita itu kan Nabi Nuh ditegur, Nuh njaluk oh gak apa-apa awakmu. Tapi aja njalukno anakmu. Innahu laisa min ahlik. Iku duduk keluargamu. Innahu amalun ghairu sholeh.
Anakmu iku gak ngerti amal soleh kok saiki kelelep kok dadak njaluk nang aku lho. Terus Nabi Nuh ndonga, Gusti nyuwun ngapunten, a'udzubika an as'alaka ma laisa li bihi ilmun. Kula nyuwun pangreksa dhateng panjenengan ing babagan kula nyuwun sing kula niku lho bodho. Lho Nabi Nuh lho sampai minta ampunan pada Allah dan berlindung pada Allah atas ungkapan dalam bentuk doa yang tergolong sebagai bagian dari permintaan yang bodoh. Berarti ndonga iki ana ilmune ya. Gak sembarang wong di dongakno. Gak ngono ta? Ayo coba dibaca sendiri itu ceritanya Nabi Nuh. Mboten bulet nggih. Nah, ini ceritanya Nabi Musa. Ditegaskan oleh Allah di ayat 14-nya itu terkait dengan innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Prinsip tauhid dari keseluruhan para nabi itu tauhid la ilaha, termasuk pada Nabi Musa. Fa'budni, ngibadao mung marang ingsun Allah. Jurwakimis sholata, aja lali sholat, jumenengon li zikri, dalam rangka zikir kita pada Allah. Nah, terus apa cara ini? Ayat 15. Nggih. Sesungguhnya hari kiamat itu akan datang. Aku merahasiakan waktunya. Terus? Agar supaya tiap-tiap diri itu dibalas dengan apa yang ia usahakan. Mboten bulet nggih. Di ayat ini kula kali panjenengan kan dapat pelajaran innas sa'ata atiyatun. Kiamat iku mesti tekone. Akadu fiha. Anjene tak samarno. Makanya disebut ikhfa. Dalam bacaan tajwid ada namanya ikhfa, hakiki ikhfa, disamarkan dan kamu tidak akan tahu sehingga masuk kategori perkara ghaib. Yang atas perkara ghaib kewajiban kita hanya beriman. Angel Pak iman. Kita kewajiban kita hanya beriman. Karena dengan imannya kita atas yang gaib, maka rentetan perbuatan dohir itu akan menjadi terarah pada satu titik. Karena yakini nek Gusti Allah iku maha weruh. Sohirotan au kabirotan, maka sekecil apapun perbuatan buruk itu akan mampu untuk dihindari. Karena yakin. Karena yakine Gusti Allah Maha Weruh, sekecil apapun kebaikan meskipun tidak diperhatikan oleh semua orang, bagi orang yang sudah yakin kebajikan yang kecil itu pasti akan diraih. Jadi aspek gerak dari iman yang sesungguhnya pada yang gaib itu luar biasa. Nah, kiamat itu ada, pasti datang. Terus Gusti Allah lapo sih kok disamarno litujza kullu nafsin bima tas'a. Ini yang biasa kula nyebut lam lil ghoyah. Jadi kula panjenengan sebisa mungkin kalau sudah Allah tentukan tujuan, fokus di sini, itu lebih selamat. Didadekno lanang lan wedok cekne nikah. Sarana nikah litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Nah, ini namanya lam yang mengandung makna tujuan. Tegese naskon rabi tujuannya iki ae. Jangan kemudian kita mengambil tujuan lain sesuai dengan nalar kita. Ngeluh.
Beda kalau Allah sudah menentukan ini tujuan, oke, saya akan tempuh. Berarti keseluruhan dari seluk-beluk peristiwa dalam ikatan kerumah tanggaan itu titik akhirnya adalah litas kuno. Enak. Oleh dunia litas kuno, oleh kinurmatan litas kuno, oleh anak litas kuno, oleh pekoro litas kuno, oleh izin teko wong wedok iso litas kuno. Nah gitu loh. Tapi kan litas kuno memang. Jangan lepas dari sini. Kalau lepas, hakul yakin urip mesti semrawut dalam rumah tangga. Nah, termasuk ayat ini dikabarkan nas kiamat itu teko mesti. Anjane sengaja kata dudulno. Tujuane supaya saben-saben wong iku sadar ing setuhune apa sing dadi lelakone iku dipretung njur meneh-meneh diparingi piwalesan. Lho ngoten. Mangkane ya apa jare Gusti Allah? Maka sekali-kali janganlah kamu dipalingkan daripadanya. Lah. Fala yasuddannaka anha. Karena itu Mas, atas kiamat bertahan kamu. Jangan sekali-kali ada faktor apapun yang mampu memalingkan dirimu dari pasti hadirnya kiamat. Nah, yang biasa lakukan itu sinten? Lanjut. Oleh orang yang tidak beriman kepadanya. Iya mesti ae lah, gak iman sampai dina kiamat. Diilik-ilik kula manjasa. Terus dan oleh orang yang mengikuti hawa nafsunya. Wattaba hawahu. Itu pasti. Makanya jur dadi guyonan. Kadang-kala kula kali panjenengan lha ngeten. Salat sebagai bagian dari celengan kita untuk di akhirat. Ya wis ngerti nek iku wajib. Umpamane jamaah iku ya 17 derajat. Mati iku ya pasti. Lorone sekarat sesuai kabar sam'iyah dari Nabi dan juga dari Allah dari Quran. Iku lorone ya setengah mati dan itu pasti. Sampai pada yaumil kiamat. Semunune awak iku lho kok ya gak iso madhep mantep. Gitu. Itu kalau dalam penjelasan hikmahnya itu krono awakmu iku kaling-kalingan ing babakan sing sak temene ana. Mboten bulet. Ana sing ngaling apa ngaling-ngalingi iku, Pak. Nen apa? Nentengi, duduk ngetengi lho ya. Nentengi. Dan itu ada dua, berdasar atas kabar dari Allah dan Rasulnya, dan yang kedua experience, pengalaman. Saat ini panjenengan kalau paringi contoh, misalnya, iki awak nggo jero masjid Padang Jinglang mboten? Nggih. Nduk burine masjid iku sampean ketok mboten? Gak ketok. Tapi kan iki bengi ya. Nalar wajar, nek bengi ku mestine peteng. Jenengan yakin mboten nek burine masjid peteng? Halo. Sampeyan ngomong Padang Pak saniki ono listrike, repot iki. Wis nalar contoh nggo desa ae wis. Desa ae saiki. Omah sampean desa listrike gurung metu, wis ayo njawab apa sampean kok. Ya. Omah desa gurung ono listrik, jaman cek lampu Petromak gaspon. Dikumpot cicit-cicit ngene. Nah, cek eling ya. Kula panjenengan saya nggo jero omah. Omah tutupan. Padang Jinglang. Krana ana lampu. Tapi ketika kula panjenengan di posisi dalam Padang Jinglang iku, njur ditakoni nduk njaba padang ta peteng? Peteng. Padahal ana kaling-kalingane gedhek. Ana kaling-kalingane tembok. Pandangan kita sedang dihalangi oleh tembok.
Tapi kenapa panjenengan menyatakan yakin nek nggo njaba iku peteng? Lapo? Oh, iki ilmu makrifat lho Pak. Tembus pandang lho Pak. Kenapa? Dasarnya pertama karena experience. Sunatullah sakro kunas jenenge sunatullah sing tak titeni nek bengi ku peteng. Masih yang tak ditutupi tembok, ojo kok tembok siji, tembok 50. Tetep aku ngomong no kono iku. Nah lho, iki ji experience lho Pak. Nek panjenengan gak iso nrimo ya mbuh. Tak walik contone. Kula kali panjenengan sedaya manggon nggo suwijining kamar. Dikancingi ambek bojo sampean. Cendelone ya dipaku, wis gak iso dibuka, engko timbangane sampean bantah ya. Aku ae. Peteng dedet. Tapi krana panjenengan yakin iki lho wis awan. Di posisi peteng dedete awak nggo jero ruangan sing kekancing ketutup rapet. Kira-kira panjenengan pas ditakoni njaba padang ta gak? Padahal itu dihalang-halangi oleh tembok. Kenapa panjenengan yakin padang? Karena ada dasar knowledge, pengetahuan, pengalaman selama saya mencermati sunatullah jenenge rino. Iku mesti padang jinglang. Masih tak aku di posisi peteng, tetep aku ngomong padang jinglang. Sik tak takoni, swarga iku ana ta gak? Kiamat itu enten mboten? Tahu tariko. Kan tidak pernah tahu. Nah, kenapa kita begitu yakin kiamat itu ada? Karena ada informasi wahyu. Allah beritahu, Allah yang Maha Tahu beritahu. Nas, engke konek mate lho wis. Aja lali ditekani malaikat loro. Mari ngono awakmu ditakoni. Kok gak lulus Nas? Niku ono adab kubur. Lho. Nggih ta, asline ngoten niku nyata padha karo napa jenenge kula panjenengan takon di mana Allah itu. Ini kan jebakan ta. Jenengan panjenengan akhirnya fokus. Iya ya gue ndi ya Gusti Allah. Kan digoda itu ndak ta. Padahal kita ndak bisa menerima benarnya adanya Allah itu sebab setuhune awak iku kalingan. Ngeten lho. Makanya kalau nanti yo ngaji ambek kanca-kanca bareng. Terkait dengan ta'awud, isti'adzah. Isti'adzah iku jenenge njaluk pitulungan. A'udzu njaluk pangreksa. Lho kok iso menungso iku mesti njaluk pangreksa? Iya, soalnya menungso iku ora duwe daya, ora duwe reka. Makane bahasa tauhid la haula kan penegasan. Ndak ada daya dan ndak ada upaya. Ora ana reka, ora ana daya. Njur reka iku dumadi sak temene, daya ana sak temene iku illah. Karena peran Allah. Di posisi kula manjasa sekarang dan kipas angin sedang berputar. Ngerasakno apa? ISIS. Itu ISIS loh ya. ISIS. Kita seger. Tapi di posisi kula panjenengan sudah tidak fit, kira-kira kena angin rasanya ya Allah. Mbok kaya disilet cak. Apa daya kita kalau seperti itu? Kita. Nah disitulah kemudian Allah makanya ono kul a'udzu birabbil falak min syarri ma. Dari unsur-unsur negatif apa yang telah Engkau ciptakan ya Allah, saya berlindung kepada. Menunjukkan kan kita punya kebergantungan. Makanya Allah. Nah di situ. Nah salah siji sing ngaling-ngalingi ku
biasae jenenge donya brana. Ngono lho. Dadi cara digawe hitungan gampang, kon gak ngerti ta. Nek saiki lho ana swara adzan. Adzan iku nyeluk awakmu Nas supaya enggal salat. Gak baen-baen Nas nek kok lakoni derajate 17. Lho semunune Anas wis ngerti kok tibake gak jumegreg budal nang salat jamaah. Lapo? Matan. Motone Anas iku kelilipen dunya. Mata hatinya. Makane sik sadurunge balik nang contoh sak temene ya. Nunggone surat 18. Ayate 57. Ayate 57. Gusti Allah dawuh ngeten ya, Pak. Ya, Pak. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan dengan ayat-ayat dari Tuhannya? Itu kezaliman besar. Dielingno ambek ayat Gusti Allah, njur piye? Lalu dia berpaling daripadanya. Berpaling. Monggo jenengan cari pemaknaan berpaling dari sekian banyak tafsir. Macamnya banyak, Pak. Memang secara etimologi berpaling itu artinya memalingkan wajah. Terus dadi lagu. Kau palingkan muka. Ya lagu ini siapa ya? Begitu tega. Sak 16 lagu itu. Saking melaratin ngono ae, Pak. Makane golek bojo aja suki-suki nemen ya, sing setara ya. Tapi mana berpaling kan bermacam-macam. Kita wis ngerti juga ngelakoni bisa jadi mana berpaling juga. Dan itu adalah bahaya. Dan yang kedua ya apa? Dan melupakan apa yang telah dikerjakan oleh kedua tangannya. Wanasya maqaddamat siada. Sejauh yang saya sinau Pak kula niki tiyang awam ya. Melupakan apa yang sudah dia tunaikan, yang pernah dia tunaikan. Itu artinya apa? Dia selalu gagal mengambil iktibar dari sejarah lakon lan tapak tilase sering lupa. Wingi krinan sebabnya apa? Kakean melekan. Lu melekan yo krinan mana? Krinan krono turune kebengen. Ngono iku ya baleni maneh. Sampai satu saat krono judeg terus ngomong, aku ketoke ditakdir Gusti Allah gak iso salat jamaah subuh. Gak gendeng terusane. Dia gagal untuk lulus menjadi pelaku salat subuh jamaah dan kegagalan ini kemudian disandarkan pada takdir. Lah kok iso Cak? Iya buktine. Aku bendino krinan nih. Gitu? Nah ini dibuat sebagai pembuka oleh Allah. Gaine mengo, jur nomor loro senengane lali, gagal mengambil iktibar. Ya apa tiba akibatnya? Sesungguhnya kami telah meletakkan tutupan di atas hati mereka. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, ditutup Pak. Atine mbek Gusti Allah. Sebab niku wae. Ngaten lho. Padahal nggo ati iku ya ekspresi dari tampilan zahir. Makane ana mata hati. Ada telinga hati. Ada macam-macam hati, Pak. Nggih ta? Ana kupinge ati, ana mripate ati, ana tangane ati. Masyaallah. Makane dungane awane kate majlis Allahumma ftah masa le Gusti mugi-mugi kuping-kupinge ati kula niku jenengan buka ing majelis ilmu niki sebab nek kuping-kupinge manah kula niku mboten panjenengan buka saged-saged kula mangke salah paham. Nek salah paham gak sepiro Gusti mugi panjenengan buka kuping-kuping manah kula
Mungkin nek mboten panjenengan bikak saged-saged kula ngaos niku kit awal sampai akhir isine tersinggung tok. Ana enggak niku? Akeh. Gitu. Jadi kata Allah, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan ayyafqahu. Terus sehingga mereka tidak memahaminya. Angel bisa. Terus Dan kami letakkan pula sumbatan di telinga mereka. Wa fi adani waqra. Krana lampah sing loro niki wau gak ditititumiti, kupinge tengen tapi disumpel. Ana aling-aling niku wau. Ana sing ngaling-ngalingi. Jadi banter adzan. Speaker masjid dipasang 8 arah. Nek gelem sama. Iku tetap gak bisa jebol ini. Kalau 2 ini tidak diperbaiki. Sampai nuwun sewu. Terus Gusti Allah ya napa? Dan meskipun kamu menyeru mereka kepada petunjuk, apa? niscaya mereka tidak akan mendapat petunjuk selama-lamanya. Lho kan dikabarkan oleh Allah. Potongane wong kaya ngono iku Nas, ajakan pada petunjuk. Terus Gusti Allah, fala yahtadu idzan abada. Lah iso. Mboten bulet nggih. Nah, balik aling-alinge mata hati, telinga kita atas prinsip-prinsip agama sampai jurawak dadi lali. Iku tibake salah satunya adalah dunya. Aja terus duwe keputusan nek ngono wis gatheng golek dunya ae jane gak ono aling. Anggitmu aling-aling iku mek dunya tok ta. Berapa banyak orang dengan harta dia bisa melalang buana lepas menuju surga Allah. Mbok yen duwe cita-cita aku sugih njur nang swarga numpak sugihku ngoten. Iso mboten? Wangel niku ana aling-alinge, Pak. Lihat. Saya coba panjenengan buka, Pak. Di dalam surat 18. Padha surat 18. Ayat 32. Ayat 32. Niki contoh diwaca mawon. Ya napa? Diwaos mawon nggih. Ya napa jare? Dan berikanlah kepada mereka sebuah perumpamaan 2 orang laki-laki. Nggih. Kami jadikan bagi seorang di antara keduanya yang kafir 2 buah kebun anggur, dan kami kelilingi kedua kebun itu dengan pohon-pohon kurma. Wa ja'alna bainahuma zar'a. Nek bahasa awame Nas iki lho ana contoh wong loro, siji wong sing bener, siji wong sing gak bener. Ngono ae wis, ya. Kebetulan wong sing gak bener iki dunyane akeh. Duwe kebon sing kiwa tengen iku pohon kurma. Nek saiki niku omah sebelah kene ana garasi Alphard, sebelah kene ana garasi Innova, sebelah mburi ana apa meneh? Jangan tahu sugih gak? Tahu ndila wong sugih? Nah, wis kira-kira ngono lah ya, sugih. Terus Dan di antara kedua kebun itu kami buatkan ladang. Terus Kedua buah kebun itu menghasilkan buahnya. Terus Dan kebun itu tiada kurang buahnya sedikit pun. Masya Allah. Istilah sumber mata pencahariannya itu tidak pernah kering. Nanti mboten. Jenengan lah kadang kering kadang anu. Awake lak kelas ngono ae. Tapi ku saking sugih, Pak. Longgo tok lho duit teko. Jenengan bisa enggak percaya. Kenapa? Karena enggak pengalaman seperti itu. Ayo. Wong sing sugih-sugih sing mlayu-mlayu gak tanggung jawab arek-arek iku. Sing sampai saiki angel cekelane. Ya, empun nek cekel aktivis ngaji ngono gampang wae, tapi nyekel-nyekel ngono ku angel lho, Pak. Donya iku, Pak. Nggih ta? Wes, walam tadzlim minhu syai'a. Terus ana apa? Dan kami alirkan sungai di celah-celah kedua kebun itu. Wes indah, wallahu alam. Tapi gambaran aliran sungai itu sebetulnya secara ruhania menghibur. Makanya dalam dunia seni itu kan gemericik air. Loh, mesti ngono, Pak. Angin sepoi.
gitu. Desir angin. Nanti mireng. Gambaran itu sebetulnya nalar, Pak, secara rohaniah. Makanya saiki hampir seluruh yang alamiah itu kan kemudian dikiblat ditarik ke kota metropolis, kota-kota besar. Jadi tempat hiburan kota besar itu menyajikan miniatur yang natural. Gunung sing ana ing nggone trawas pacet iku dilih nang nggone kota Mojokerto. Banyu mili iwak ana. Lah ngono sih. Karena itu natural, sesuai dengan fitrah kita sebagai manusia. Sini gambarnya kebune kono pengairane. Irigasinya itu luar biasa. Terus apa? Dan dia mempunyai kekayaan besar. Oke. Terus? Maka ia berkata kepada kawannya yang mukmin. Saat ketemu dalam satu komunitas, guys. Mana ya? Duh, saya kira komunitas sih bahasanya ya. Ketemu, Pak. Kula panjenengan sedaya aja karena komunitas ngaji ketemu nih kok masjid. Nggih ta? Aku mang dilok takmir nyiapno godho gedang gawe sapa sing poso. Nggih ta? Ya karena komunitas kita ya sekelas godho. Tapi nek panjenengan orang kaya-kaya, wow, gurung tahu ya. Aku ya gurung mek maca ngono lho carine. Pas ketemu njur ngomong-ngomong, ya napa? Ketika ia bercakap-cakap dengan dia, ya apa carine? Hartaku lebih banyak daripada hartamu. Terus? Dan pengikut-pengikutku lebih kuat. Jor-joran dunia. Gitu, makanya kemarin yang dulu-dulu kita dikenalkan dunia salah satu perniknya adalah wataka surun fil amwal watafa hurun. Akeh-akehan dunya iki nek gak kesetir munggah berbangga wes akhirnya jerwani Pak ngomong kayak dunya iki jur piye. Dan dia memasuki kebunnya, sedang dia dolim terhadap dirinya sendiri. Terus ya apa? Ia berkata, iya, aku kira kebun ini tidak akan binasa selama-lamanya. Halo? Alami lho Pak. Barang melebu nanggone simbol kekayaan kebun, zaman samonten kebun. Moro-moro seleret no kene. Ketoke pitung turunan gak entek. Ngono lho. Halo. Misalnya jenengan duwe perusahaan apa ya? Iki jane awake gak potongan di perusahaan. Aku ndelok perusahaan-perusahaan kabeh kok prasa aku duduk nggone Jamaah Al-Basit ya. Ya gak ireng-ireng sing duwe ya kan. Mbak ndelok pitung turunan gak entek. Saking sugih. Bahasa ayat ma'adunnu an tabida hadhihi abada. Dalam kalkulasi saya dunia sakmene kae ketoke gak bakalan iso meskipun Indonesia dililit dengan hutang piro utange. Oh, gak pengaruh. Kekayaan saya ada di sini di Swiss. Sama nduk Swiss barang ta. Saking sugihne. Lho muni terus ngomong ya apa? Dan aku tidak mengira hari kiamat itu akan datang. Lho. Donya iku. Nek wis donya iku dadi kaling-kalingane mripat wadak mata njur mripate ati. Ngomong iku iso njeplak ngono lho. Apa kiamat tidak ada. Saya punya dokter pribadi. Mulai dari urusan jentik sampai urusan jempol, urusan ujung rambut sampai ujung kaki, semuanya spesialis Pak. Berapa harganya dokter spesialis? Sekali datang berapa? Halo? 200.000. Bagi awak ya mendeli. Tapi bagi orang yang kaya, Mbok, sekali-kali nek maca ayat ngene iki tampilkan bagi kita ini orang cek iso angen-angen sak wih sugih. Aku tahu ketemu wong sugih ngomongi masyaallah. Ini arek-arek macam-macam. Kira-kira piro? Hitungane piro?
Tak kei 13 triliunan cukup gak? Oh tak kei hibah tanah bisa. Halo? Ya apa? Kok sawangane ngomong gak enak blas ngono. Dituku loh. Dan ini puncaknya adalah prinsip akidah itu akan jebol. Wah, berarti nek ngono gak ada donya. Loh jangan, Pak. Cari harta sebanyak mungkin. Dan harta itu kemudian kita gunakan sesuai dengan apa? Tuntunan Allah. Makanya ada yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim. Nek bahasa hadise nas teko endi donya iku? Sampai kok kumpulno sakmono kae teko endi? Mulai sakniki harus buat alibi, Pak. Ayo, Pak. Nggih ta? Ono dadi pejabat dilu wis iso 20 kali lipat lho donyane lho. Angel lho jelasno ngoten niku, Pak. Jenengan berapa kali lipat? Susute. Kena PPKM wis ambyar gitu. Jadi wa ma'adzunnu sa'ata qa'imah. Bahkan ya napa? Pasti aku akan mendapat tempat kembali. Ana sing sampean potong ya napa? Dan jika sekiranya aku dikembalikan kepada Tuhanku, pasti aku akan mendapat tempat kembali yang lebih baik daripada kebun-kebun itu. Padahal mang ceritane wong kafir ya. Ngomong iki lho. Aku meneh-meneh matek ngono kono, mesti panggonanku luwih apik timbangane sing saiki. Ngoten. Halo. Lah. Dadi kaling-kalingane kula kali panjenengan sedaya ing babagan akidah. Ing babagan kelaksanaane agama. Satu diantaranya dan yang ditutur dalam ayat ini adalah dunia. Makane monggo sing hati sampai terakhir Pak. Terakhir gak apa-apa ya. Terakhir. Jangan buka surat 13 Pak Wagi. Di dalam surat 13 nun sewu. Ayat 18. Gusti Allah dawuh niku ngeten, Pak. Surat 13 ayat 18. Gusti Allah dawuh niku ngeten, nuwun sewu. Ya apa? Bagi orang-orang yang memenuhi seruan Tuhannya, disediakan pembalasan yang baik. Mboten bulet nggih. Di dalam tafsir Al-Husna ay bi makna al-jannah. Wong sing uripe iku mung sak derma istajabu li rabbihim. Nyembadani panyeluke Gusti Allah. Nyembadani iku ana sing liwat donya. Kula panjenengan sedekah iku berarti nyembadani panyeluke Gusti Allah liwate donya. Kula panjenengan sedaya meluangkan waktu untuk sholat dan majelis ilmu berarti istijabah. Awak sedang nyembadani perintah Gusti Allah babakan ibadah sholat sekaligus kewajiban tolabul ilmi. Jadi maknanya luas. Nah, sesiapapun lilladzina kedue wong kang istajabu li rabbihim ngijabahi panyeluhe Gusti Allah. Jaminannya adalah surga. Gak sombong lho Pak ini. Aja terus ngomong swarga koyo tek-teke. Tidak. Bahasa kita ini Allah beritahu berarti menuju surga. Dalam ayat ini kita harus mewujudkan istijabah, nyembadani. Jadi kewajiban kita ini nyembadani. Janji surga diyakini. Jadi gak ono ngeluh nantinya. Wong kula nanti guyonan ambek arek-arek ngen kula. Ayo, apa bedane ridho ambek ikhlas? Halo. Iki semengko panjenengan dikai tugas ngono bingung lho, Pak. Ridho ambek apa bedane? Halo? Ridho ambek ikhlas. Angel ya. Ngono ae, aku ridho. Aku ikhlas. Barang dipikir, sik ta, ridho ambek ikhlas iku bedane nggo endi ya? Halo? Wangkut gawe PR ya wis. Betul bulet nggih. Tumrape wong sing istijabah dijanjikan surga. Tapi ya napa? Dan orang-orang yang tidak memenuhi seruan Tuhan. Tapi
wong sing ing dalem panguripan urip donya iku gak gelem ngijabahi panyeluke Gusti Allah. Dadi nek mang dia mau, yang ini diberitahu, iki sing gak gelem, Mas. Ya napa sing gak gelem niki tibake? Sekiranya mereka mempunyai semua kekayaan yang ada di bumi. Terus? Dan ditambah sebanyak isi bumi itu lagi besertanya. Terus? Niscaya mereka akan menebus dirinya dengan kekayaan itu. Allah tidak bicara kerugian, tapi Allah bicara tebusan dari kerugian. Sentuhannya luar biasa, Pak. Konas katik gak ngijabahi panyeluhe Gusti Allah. Semunggo dunyamu iku sak bumi langit sak isine. Gawe nebus awakmu biyen gak ngijabahi. Iku lho gak nutut belas. Allah ndak bicara kerugian, Pak. Tapi semunggo kerugian itu dipur, apa dipur itu? Kayak remi ya dipur. Dipur ambek kesugihanmu sing ukuran donyamu iku langit ambek bumi sak isine. Tak bisa. Sampai seperti itu. Jari Gusti Allah ulaika lahum suul hisab. Itulah seburuk-buruk perhitungan. Makanya balik, ayo concern bahwa apapun keadaan kita, duwe donya utawa gak gak iso gak duwe donya ya. Duwe donya akeh utawa titik. Monggo concern pada tugas kita adalah istijabah. Mboten wilet nggih? Jadi balik sing bahasan terakhir kalau wingi hati-hati nek duwe donya. Ojo njur sarana donya sing akeh. Kula kali panjenengan njur terjebak sampai biji awak lan biji uang dengan ukuran dunia. Jangan, Pak, kembali saja pada pemberitaan dari Allah bahwa sebagus-bagus kita adalah ayyuhum ahsanu amala attaqakum. Ngaten nggih. Terus nomor 2, umpamane tumiba takdir kula kali panjenengan sedaya dunya bronone sampai tumpuk undung, ojo njur kula kali panjenengan sedaya sampai kaling-kalingan ing babakan akidah sing wis dikabarno ambek Gusti Allah. Peristiwa kubur ana, kiamat ana lan sak piturute. Sehingga kula kali panjenengan gesang ten alam dunya krana wis kenal dunya iki ngene, akhire nyetel dunya iku dadi nang enake. Kaya kula kali panjenengan krana wis ngerti gelombang iki ngene gelombang. Karek muter tek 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 iso mboten? Iso nek ngene-ngene tok bareng ketemu donya temene wangel lho, Pak. Le wong kula panjenengan kula wis gak jenengan wis. Kula tahu kelangan apa titik ngono niku sampai seminggu kae lali ya. Halo. Kanca kula niku kelangan legenda zaman sakmonten. Niku ngilangi legenda iku wangel sampai saiki baru legenda enggak kok dalan baru iso lali, Pak. Saiki lah enmek sing ono. Dadi ben liwat iku ono legenda wae eling. Ya Allah, legenda aku biyen gurung lunas wis ilang. Ya Allah. Lha ngono ya, Pak. Dunya iku jan luar biasa. Ngaten mawon nggih. Mugi enten manfaate kirang langkung nyuwun gunging samudra pangasami. Nastaghfirullahaladzim. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.